nada papa panggonane rumangsa jagat kenanga gegrayan apa iki lampah tresnaku mula kemeng kano lagi ngesir ngelayang asap jroning batin mbak masak kena kanggo tambah titresnani rina wangi mbak ya walas mereng mami najan ado kapan panggonane rumangsa cedhak kena sun kegraya apa iki Pak Kemila Putresnamo mula domeng tanah wakingsir hanya lesak jroning batin mbak ya mesem kena tak go tombo Pak Kemi ditresnani rina wangi mbak ya welas mring wak mami kula niki lareng gunung kabugol panggone ning kampung
sewajine kudu tansah dijaga kancane kumandang wayah sembahyang ngadepi wajib dawuhe pangeran sholat sayati tansah tindakake limang waktu tansah dijaga Atur Jumadun, Cak Nuryati Sarti, Cak Solikinaris, Cak Cintu Avandi, Cak Selamat Supra, beserta Cak Nurbatin Kebonan, Cak Asbulaniti Tempur Sari, beserta Cak Mudori Rokancu, dan Cak Iman Jukemi, Pak Kampung Yono, Cak Nisironi, beserta Bapak Dava dan kawan-kawan yang telah sudah tampil di panggung pagelaran. Terima kasih. Sampai jumpa lagi nanti setelah Isya. Hahaha.